perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa karep mungsuh aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok sorane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok Ben. Ora lega senengane ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dereng aku Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dereng aku. Lunga. Cah jirih. Asline jirih ae. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep meparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, men. Wong tuwa ora tantanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Nah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ben ke sumo iki, Mbok. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iso. Pokoke luwih. Mati jeneng aku kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Ora ning apa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Malah nranyak. Lek apa piye? Apa siwa?
Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sanghyang menang. Hah? Bukulun Sanghyang menang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Pangapunten Bukulun. Bagong, sirahmu kok templengi. Borok Bukulun. Oh dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya ku sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula jajipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ing jagat, Semar durung darbi ruwak. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangan. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhakake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng Kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuwataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuwatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pukulun. Iya, Semar. Dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Pukulun.